Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di balik makanan mantap mang oleh pesanan iwak patin masak kuah merah, nasi, urap, ayam crispy plus saus asam manis. Di balik makanan lezat etnek isa-isan sing teng glidak ki urung tak isai dilek-lek masak mang guys. Ngene lho, di balik penataan makanan yang lezat dan enak, jo kaget nek enek barang sing teng glidak urung disai. Dadi irwe aja mek geruh panganane apik enak, ternyata di belakangnya enek isa-isan sing sik nglumpuk. Kayak iki contone ampas kambil ya tak gua iki masih lumuh. Sik istirahat sik scroll TikTok sian. Aja kaget ya. Saiki akar sarapan. Mangkane wong iki kadang enek sing maido. Omahe reget pawone nyatu yo bar masak urung disaya. Lek disai ya malah resik. Saiki sarapan sik, guys. Alhamdulillah. Sir menu apa? Patin apa karo patin urap apa ayam crispy plus saus asam manis.